Ngomong ngebel metu geni bakal beli sembayang punten. Hebat ya Kang, karena hebat sakti itu bukan standar benar. Standar wong bener ya delengen sembayang tak beli. Sepira sakti nih bakal beli sembayang ya punten. Hari luru sakti beli kudu Islam. Sangyang kepada sakti-sakti. Sembayang beli. Maling motor beake sing sakti. Di penjara metu dua ajian belut putih borgol lucul coba sakti beli bener beli jadi singarane bener itu beli mesti sakti singarane wong sakti itu bukan benar sakti ya sakti bener ya bener bisa jadi wong bener sakti nah tapi tidak semua orang sakti itu bener makanya sakti itu bukan tanda kebenaran. Tanda kebenaran, ya tanda kebenaran bakal sampean gelem nglakoni sembayang berarti wis arep dadi wong bener. Sudah menjadi sebuah tanda mbeleler kaya ngapa bakal wis sembayang wis bener. Sembayangnya bener tak beliau wis pujare kokun mah. Yang penting anda blegedege beding tajuk wis cukup gawe setan klenger. Duh, lah ya sok bae sing dibeli klenger. Duh, iya kan sih biasanya sih jenguk ning prapatan sih. Ya kan biasa jenguk ning prapatan donge Ramadan ana ning tajuk setan yang gulati beli gulati donge dongol tajuk aduh cabatur yang wis bener kelenger beli setan wis semono bega wis hebat sampean meneng ning tajuk gelem dadi panitia itu sudah cukup gawe setan kelenger kita begitu sampean wis bisa gawe setan kelenger apa itu sudah bukan kebaikan. Nah makanya aja duwur-duwur dikit, ngesor bedikit. Standarnya apa aja Kang? Gelem nglakoni sholat. Sholat sing penting ngadeg madep ngulon titik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa la nabiyya ba'dah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kala hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah teng dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara ngeling-ngeling mudune kitab suci Al-Qur'an kang pundi kula lan panjenengan sami yakini bengi kiyen tanggal 17 Ramadan jare kita sing puasane dina Kemis bakas sing puasane dina Rebo bengi kiyen bengi 18 jare sing puasane dina Selasa bengi kiyen bengi 19. Wah, ana sing Selasa kadadi ana sing Selasa, ana sing Rebo, ana sing Kemis. Dan ternyata ketika diukur karo kejadian gerhana bulan, iku gerhana bulan biasa terjadi dalam kapasitas purnama penuh.
berarti sing pas ku kita sing kemis. Iya, ya tapi mangsa ngaku akan salah kok ora. Iya, karena memang dudu luru bener. Iya. Dok, kenapa jekang mereka menggunakan sistem ijtima? Itu ada caranya sendiri. Sing dina Selasa nganggone hisab iku duwe hitungan dewek. Mereka memulai kapasitasnya dengan hitungan. Itu bagaimana jakang sampean sing rukyat aja anti karo hitungan. Karena hitungan itu adalah al-hisab, itu adalah ilmu yang juga diakui oleh Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an mengakui hisab, iya. Al-Qur'an itu mengakui hisab. Ya, ayate jelas wasyamsu wal qamaru bihusban. Isun dadekaken srengenge karo wulan kanggo apa? Kanggo ngitung. Jadi yang dong oleh srengenge ku angger sing awit bengen. Kenapa? Ya kan ketika yang dihitung itu adalah syamsiah, laka sing beda. Januari, Februari, Maret, April, ana beli tanggal sing beda. Langka. Kenapa? Karena sing dideleng jelas srengenge. Beli mungkin konflik, beli mungkin beda. Karena ndong oleh srengenge kabeh wong mesti weruh. Tapi ketika sing dihitung itu perputaran bulan, ning Arab wis katon, ning kita durung katon. Kenapa? Karena Arab sakulone kita. Sedangkan wulan iku ndongole sing sebelah kulon. Ya, jadi bakal wulan ndongole sing sebelah kulon. Baka srengenge ndongole sing sebelah wetan. Baka hitungan waktu jam ulu kita karo Arab. Tapi baka hitungane hitungan wulan ya mesti ulu Arab karo kita. Jadi makanya kula lan panjenengan sami ning kene dielingaken. Karena banyak keilmuan kang kitane dewek durung paham tapi sudah terlanjur ngotot. Ya, terlanjur ngotot sing bener yakin bakat dudukian berarti salah sing nganggone hisab ku ora bener ora apa aja kayang konon kan sing Selasa ya alhamdulillah, sing Rebo ya alhamdulillah, sing Kemis ya alhamdulillah. Kenapa? Karena sing Selasa ya puasa sawulan, sing Rebo puasa sawulan, kita sing Kemis puasa sawulan. Sing kudu dipikiraken ku sing Selasa beli, Rebo beli, Kemis beli. Ya kuwen sing kudu dipikiraken priwen carane kira-kira pasukan kiyen ki gelem pada puasa. Karena kadang-kadang Rebo beli, Kemis beli, ketemu melu raya bae bocah kiyen ki. Iya kan ana ora kaderanan ning kene bocah e. Iya ya saja digulati maning. Iya, jadi Al-Qur'an kula lan panjenengan sami mau diucapaken, diudunaken ning wulan Ramadan tujuane apa? Hudal linnas, kanggo pituduh kanggo kula lan panjenengan sami menusa. Karena kitab suci yang turun di bulan Ramadan itu bukan hanya Al-Qur'an. Bahkan ning riwayat-riwayat hadis iku kitab-kitab suci nih Allah Subhanahu wa taala iku rata-rata mudun ning wulan Ramadan. Dari 104 kitab suci. Akeh temen jekang. Iya. 104 kitab suci. 100 bentuke suhuf, 4 inggih punika kitabe. Ya kan? 100 sing endi jekang? Ya kelingan beli waktu zamane Nabi Sis dipai suhuf. Pira jumlahe ana sewidak. Terus Nabi Ibrahim dipai suhuf jumlahe ana 30. Sewidak karo 30 pira 90. 100 ya Kang 10 suhuf ning Nabi Musa. Jadi 90 ditambah 10. Dadine 100. Sing papate kitab Taurat,
kitab Zabur, kitab Injil lan kitab suci Al-Qur'an. Ya kan kang endi kapasitas kitab-kitab mau ya suhufu Ibrahim iku mudhun ning tanggal 1 wulan Ramadan. Terus ya Kang, terus kitab Taurat iku mudhun ning tanggal 6 wulan Ramadan. Terus Injil iku mudhun ning tanggal 16 Ramadan. Terus Quran ning riwayat hadis ana sing ngomongaken 24, ana sing ngomongaken 21, tapi ulama itu sepakat bahwa nuzulul Quran iku tanggal 17. Ya, nuzulul Quran iku tanggal 17. Apa nuzulul Quran? Mudune Quran. Kang endi mudune Quran mau lazim umume kula lan panjenengan sami wong kene disebut dengan malam Lailatul Qadar. Jadi bengi Lailatul Qadar itu adalah malam turunnya Al-Qur'an. Jadi Lailatul Qadar ku bengi mudune Al-Qur'an. Sedangkan ulama sepakat bahwa mudune Al-Qur'an tanggal 17. Berarti Lailatul Qadar ku bengi. Nah, keder sampean geserak. Masa jakang 17 jare Lailatul Qadar ku 21, 23, selawe. Ya sekian sing aran Lailatul Qadar ku apa? Bengi mudune Quran. Sekian ulama wis sepakat mudune Quran iku tanggal 17, berarti Lailatul Qadar ku malam 17. Wis putek mangsa wuru ngasro Qurane ka. Umur Lailatul Qadar ku kita mah beli kuwen ya, wis beli kuwen ya ora apa-apa. Ya kan, ya tapi kan jening hadis-hadisnya ku 10 terakhir. Sing arane 10 terakhir Ramadan kan diumumakane 30. Sing endi ning kitab Dzurratun Nasihin kah dibagi 3 ora? 10 dina iku dina pangapura, 10 dina keloro arane dina rahmat, 10 dina ketelu dina pembebasan saking neraka. Kan konon orang ngajine ke. Jadi 10 akhirku 7 8 9 ya 10 akhir ya, 17 18 19 20 ya 10 akhir kedua ya kan, 17 18 19 juga 10 akhir. Jadi 17 ki mancing 10 akhir beli mancing. Jadi jakang uwis saja putak-putak, makan enak dari wong goblok beli lok mikir. Iya, dah bakal wong ngaji, wong pinter mah mikir, bener tah. Kan makonon ora? Bener tah Lailatul Qadar kuning bengi 21, apa 17, apa 17. Nah, gara-gara sampean mikir akhirnya dadi putak. Dadi wis enak orang mikir, maning gar meluan be kiai ini. Iya kan Lailatul Qadare bengi apa ya, tapi hari kita mau ngaji bengi apa aja kang bisa ajakan Lailatul Qadar yang laka Lailatul Qadar kau kudu sembayang bengi ndika apa sembayang bengi ini bakal Ramadan bae. Jadi Lailatul Qadar itu adalah malam turunnya Al-Qur'an. Malam turunnya Al-Qur'an ning kono diungkapaken inna anzalnahu fi lailatil Qadar. Inna satuhune ingsun anzalna ngudunaken isun hu Al-Qur'an fi lailatin ning salah sawijine bengi kang diarani Al-Qadar. Jadi Lailatul Qadar itu adalah bengi mudune Al-Qur'an. Loh kok beda aja Kang? Ya wis harapan beda, harapan beli. Baka wong cerdas mah beda ku beli masalah. Ya, ngilok wong goblok beda tukaran bae ku. Wis pada beli ngertine ngotot pisan. Ya. Lah ya iya. Dadi jangan dadi mudune kitab suci Al-Qur'an, ulama itu sepakat tanggal 17 bulan Ramadan. Adapun sampean Lailatul Qadar pengen kapan ya lulus bujareng ono. Tapi sing pastine Kang enggak ada sing arane pasti. Maksudnya ketika bentuknya sifatnya itu tanggal, sejarah itu enggak ada kepastian, adanya perkiraan. Makanya aja ngomong tepat umur sekian, enggak ada tepat umur sekian kok. Diperkirakan Nabi umur 40 tahun diangkat jadi Rasul, kan diperkirakan.
Beli tepat ya kang, demangsa tepat serog lahirnya kapan, oli Qur'annya kapan, lahirnya kapan, nerima wahyune kapan, bakal lahirnya mulut, bakal tepat setahun ning bulane, berarti nerima wahyune kudu bulan mulut, berarti tepat setahun, bahkan nerima wahyune bulan Ramadan berarti tepat beli setahunnya, beli bisa kurang 6 bulan atau luwih 6 bulan. Makanya bakal kanda sejarah aja ngomong tepat diperkirakan. Karena sing arane sejarah aja maningkun sejarah umum, sejarah Kanjeng Nabi dewek itu pendapatnya beda. Ana sing ngomongakan Kanjeng Nabi lahir iku dalam kondisi wis bersih, wis sunat kan makonon. Wa wulida sallallahu alaihi wasallam nadhifam maktunan maktu asurrah biyadil qudratil ilahiyah. Wa wulida lan dilahirakan Kanjeng Nabi Muhammad sudah dalam kondisi bersih, wis sunat, wis coplok, ya kan. Tapi wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Wakila, tapi ana riwayat sejen yang menyatakan bahwa Nabi lahir durung sunat. Sing nyunati siapa? Bapak tuane. Jadi endi sing bener? Wis menengah, wis pokoknya Kanjeng Nabi sunat. Sing nyunati siapa? Empu. Ndak ora kondangan ora pak, engkono ora. Iya kan makonan ora. Lah ya iya, jadi ketika kandane waktu jangan ngomong tepat tanggal 17 Agustus. Jare siapa tepat? Jare sing ngitung wis kliwat 17 wingi. Kita yakin 17 sote jare kita sing menggunakan sistem ru'yat malam ini malam 17, sing nganggo istima justru malam 18. Jadi endi sing bener? Wis aja ngulati endi sing bener kader kita ki nembe dau arep mulai belajar bener, durung bener. Lu makane aja sobut temen, aja blaga temen. Kenapa? Karena masih dalam perkiraan. Priwen carane kita dadi wong bener, aja ngaku bener. Loh kenapa? Karena wong bakal wis mulai ngaku bener, nganggep wong sejen iku salah. Lah kuwen bibitane wong ora bener ketika sudah menganggap orang lain itu tidak benar. Oh dadi cekang lah, makane ketika kula lan panjenengan sami belajar begitu ndeleng Quran iku bentuk dalam bentuk tulisan, pertanyaan bocah-bocah zaman sekin sing cerdas kan mulai muncul. Jare kalamullahu bila sautin bila harfin, kenang apa kinana tulisannya, priwen cara nulise, priwen bisa ngerti omongane Gusti Allah ketika langkah suarane langkah hurufe kan konon ora. Ya kan jare wong ngaji kan kaifa kalamullah bila sautin, omongane Gusti Allah kulaka suara, wala harfin langkah hurufe. Bagaimana Anda memahami sesuatu yang tanpa suara, tanpa huruf? Bisa ngerti beli? Oh iya Jakang ya. Ya iya. Ya kenapa? Ya karena kita ini beli belajar. Tapi bakal kita belajar apapun dan siapapun ketika sudah mendekat dan menjadi dekat tanpa suara, tanpa huruf bisa ngerti. Masa Jakang sok? Wong Singajaya nandur ceplik ning ngarep omah. Diopeni sing awit cilik, ya kan sampai tekang gede. Donge wis gede ceplik iku kita metu mengarep ndeleng ceplik karena jagate panas, laka udan alum kabeh. Serok sampeyan sing nandur ngerti beli ceplik pengen apa? Pengen minum, berarti pengen disiram. Benar? Ana suarane beli. Anak hurufnya beli kok bisa ngerti? Nah, karena bakal wis keparek. Ya tangganira mah orang ngerti ora apa modar ya los. Iya ora. Iya sing orang ngopeni ngerti beli ceplikun pengen apa? Beli ngerti. Iya kan, tapi kita sing ngopeni begitu ndeleng ceplik pada alum ngerti, berarti pengen disiram bila sautin bila harfin. Pokoknya apa baik, sapa baik, bakal wis keparek beli kudu ngomong.
Sampeyan duwe rabi wis lawas 20 tahun rabi kuwen. Ya kan dongekin tanggal 17 dideleng merengut bae beli kudu ngomong durung duwe klambi raya kunku. Bener beli? Ya iya, jadi apa bae sapa bae bakal wis keparek beli kudu ngomong. Nah, Kanjeng Nabi itu adalah wong sing keparek karo Gusti Allah. Beli kudu ana suarane, beli kudu ana hurufe. Dia ngerti karena apa? Karena wis keparek. Makane Al-Qur'an awale itu adalah pituah. Pituah ku apa aja Kang? Pituah iku omongan sing durung bisa dipahami oleh banyak orang. Arane pituah. Nah, pituah mau ya kan dumugi dateng Kanjeng Nabi akhirnya dadi pitutur kang diucapaken karena bengene durung ditulis Qur'ane. Quran zamane Kanjeng Nabi ku durung ditulis. Quran mulai ditulis dirampungaken iku zamane Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Gak Abu Bakar ku waktu kun ku beli gelem dikumpulaken. Wis jorna bae karena beli dikongkon ning Kanjeng Nabi. Kepoko Sayyidina Umar ngotot. Kenapa ngotot? Karena wong Islam sing akeh apal Quran pada waktu kuwen, akeh sing pada gugur ning peperangan terus umure tua-tua mati. Jare Sayyidina Umar, lamun sing apal Quran iki pada mati, konene anak putu beli duwe Quran. Berarti wis priwen-priwen gak kudu dikumpulaken catetane. Sing hafal-hafale kudu dikumpulaken mulai ana penulisan Al-Qur'an. Gak tulisannya ku masih zaman kuna. Duh, zaman yarane gak zaman kuna, maksudnya kuna ku aku durung anak. Iya, bakal aku ne wis ana berarti zaman sekian, Mbak. Diarani zaman kuna ku karena aku durung anak. Luwi kuna maning, kuna makuna, aku ne durung anak, mane aku ya durung anak. Oh non, makanya zaman semana tulisan Arab masih lempeng kabeh. Durung ana beda antara ba, antara ta, antara sa. Ya kan, jadi waktu pun durung 28 hijaiyah ya. Hijaiyah 28 kok donge menek kena sawise zaman Sayyidina Ali duwe murid kang arane Abul Aswad Ad-Du'ali. Abul Aswad Ad-Du'ali gawe pembeda endi ba endi ta, maka ba dipai titik ning sor siji, ta dipai titik loro ning dhuwur, sa dipai titik telu ning dhuwur. Sedurunge kuwen durung ana titike ba ta sa pada bae prau-prauan kabeh. Jim ha kha pada, ain ghin pada, fa qaf pada. Ya kan, jadi termasuk nun ya pada karo ba. Jadi ning zamane ya kan ning zamane Abul Aswad Ad-Du'ali santrine ya Sayyidina Ali digawe pembeda. Waktu zamane Abu Bakar Quran ditulis durung ana titik-titik acan. Lah kok bisa baca? Ya karena rata-rata wonge wis setengah hafal, dadun deleng sekelarapan kewaca karena wis setengah hafal. Kita mape nongtot gaya ngarapal masih teglak tegluk ngwaca walot bakal ora sering diwaca kecuali Yasin lancar kabeh nang sering sih. Ya. Lah ya iya. Jadi di zamannya ya iya itu dari pituah. Nah, pituah kone dadi pituture ditulis supaya menjadi pituduh. Pituduh kang dilakoni benjang bakal dadi pitulung. Oh, dadi kandane bengikin ki pitu, pituah, pitutur, pituduh, pitulung. Iya, ya karena apa? Karena ahabbul adadu ilallahu minal witri sab'atun. Ya wilangan kang paling disenengi Gusti Allah saking wilangan ganjil iku angka 7. Makanya Gusti Allah ku seneng 7, maka gawe apa-apa ku 7. Gawe dina 7, swarga lawange 7, neraka 7, bumine lapis 7, ya langite lapis 7. Kita tawaf mubenge ping 7, melayu-melayu sa'i ya kudu ping 7. Gusti Allah senenge sing 7. Makanya surat pertama sekalipun sing awal model iku
apa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, tapi begitu didadekaken Quran sing metu ning ngarep surat sing jumlah ayate ana 7. Iya, jadi Gusti Allah senenge ning 7. Ya, bakat telu Kanjeng Nabi ya saking jumlah ganjil kang disenengi ning Kanjeng Nabi iku angka 3. Sing dari bilangan ganjil kang disenengi ning Gusti Allah inggih punika 7. Maka surat kang metu ning ngarep surat kang ayate ana 7. Sing diarani Ummul Kitab, Ummul Quran, Sab'ul Masani. Ya Fatihah iku kunku. Wo arane Fatihah ku bakal ning kitab ku ana 33. Akeh sampean weruh Fatihah bae sih ora. Iya, Sab'ul Masani iku juga nama lain dari suratul Fatihah. Sab'un iku 7, masani jumlah ayate. Jadi Fatihah iku ya surat Gusti Allah kang ayate ana 7. Oh kunku Kang. Iya. Jadi dari pituah Allah Subhanahu wa taala kemudian menjadi pitutur. Siapa yang menjadikan itu pitutur adalah yang terdekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dari pitutur baginda Nabi itu ditulis akhirnya jadi pituduh, petunjuk pituduhku. Iya kan? Iya, makanya hudal linnas wa bayyinatin minal huda. Terus wal furqan, untuk membedakan endi bener endi salah. Standare ndelenge ning Quran. Bakal wis melenceng karo Qurane berarti wis beli bener. Bakal ngutangna duit 1 juta balik ke 1.500.000 wis ado karo Qurane. Dan ning Quran mah beli model makonon. Jadi di singarane Al-Quran itu pedoman itu apa? Petunjuk. Ya, petunjuk arah kita sing ngendi terus arepan mendi. Makane kula lan panjenengan sami dengan nuzulul Quran apa dielingaken kongkon apa? Kongkon belajar maning ning Quran ki. Kenapa wong Islam beli bisa maju? Karena kita wis ninggalaken Al-Quran. Loh, ya wis ditinggalaken Quran, wis mari belajar tentang Quran. Padahal Imam Syafi'i ndawuhaken man ta'allamal Quran azzamat qimatuhu. Sapane wong kang gelem belajar Quran azzamat maka bakal agung, bakal gede, jare bahasa kene bakal larang regane. Jadi wong bakal belajar Al-Quran bisa dadi larang regane. Bisa aja belajar ilmu nih, belajar tulisannya bedikit, nulisnya bagus, ya nulis Qur'ane bagus, khot model apa be bisa, rik'ai bisa, sulusi bisa, ya kan, diwani, kufi bisa kabeh, larang serok regane. Bature kula tukang nulis makonon setulisan semeter kurang juta regane. Semeter. Ngarang harapan Ramadan oli kontrak nulis masjid mubeng. Berapa kontraknya? 1,5 miliar. Nembe bisa nulis ngajine beli pati campleng bojokunku. Iya, nembe bisa nulis regane wis mulai larang. Tuh sok sapa bae ning Singajaya sampeyan bakal belajar Al-Qur'an nanjak regane. Wis aja gede-gede sing diapalakane beli ake-ake cukup kulhu falak annas Fatihah ayat kursi wis apal 5 tahlilan wani manjing mengjero serok ditene. Bener beli. Lah ya iya ya bengen kan yang jawab bae nang durung apal si ayat kursi ini ora. Dadi birang beli manjinge. Nah, donge apal ayat kursi, apal falak, apal Fatihah, apal annas. Iya kan? Wis apal kabeh, tahlile mancing mengjero. Nanjak beli dadine. Nanjak dah bisa ngerawe ngapel ning jero mah. Lah ya oli gedang oli segala kala wong ning jero mah. Ning jaba mah paling ya oli galuwian beli. Kunku saking beli tegele wong ning jero beli dikatokna jenggon jaba. Karena pengalaman. Nggak kenapa lamun beli metu suguhan jero sendal kita rancam ukurane kah.
Lah ya iya itu bukti bahwa sapane wong kang gelem belajar Al-Qur'an maka bakal larang regane deleng ndawu apal 5 padahal mah. Ya kan? Fatihah, Falak, An-Nas, Qulhu tambah ayat kursi wis nanjak je regane. Iya pokoknya lebih lakakin laka bisa orang imami tahlil mau ngujud-ujudaken lumayan ora oli tumpengku nanjak beli regane. Nanjak nang wis bisa ngono mah ora bisa yangel dikongkone kaya lah ya dong wis bisa wis gaje lebene anu cuma setumpang semene beng undang lebih jora wis bae kun gak bisa aja sirah ya padahal bisane ya mung 5 kunku ya kan ila hadrati al-fatihah ila hadrati al-fatihah wis padu muni beka dongane wis asa ngadime sing anteng be ora Allahumma sholli azim iya, jadi siapa nih wong kang belajar Al-Qur'an azzamat qimatuhu iku bakal larang regane. Gunku dau belajar tulisan, belajar apalan, durung bisa ngwacane. Ya kan ternyata regane wis nanjak apa maning belajar Quran suarane enak. Larang beli regane. Larang wak per menit bayaranku. Bakal ngaji ning kana-kana sedurunge kita ngwaca Quran dikit suarane ngelik 2 menit balik bayar larang beli regane wis ora kudu weruh maknane bisa ngwacane suarane enak larang beli regane larang apa maning sing dipelajari ilmune Quran wis aja hebat-hebat kaya kiai gedean ora wis padu bisa maknane bisa nafsiri setitik-setitik terus rangkaian katane bagus ya alhamdulillah ya kita Ramadan beli mandek-mandek iya itu bukti bahwa sapane wong kang belajar Al-Qur'an maka bakal azzamat qimatuhu regane ki nanjak apa maning ketika dipelajari tentang keilmuannya. Loh, kunci sukses kehidupan itu adalah ilmu yang ada di dalam Al-Qur'an. Loh, baka pengen sukses sok gope kana Al-Qur'an. Nung Qur'an sing awit awal ngomongaken baka urip pengen sukses. Sok sing surat Fatihah we. Diawali kelawan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu utawi sakeheng puji. Sakeheng puji ku kang ana pira jare wong ngaji puji kan ana 4 siji arane puji qadim ala qadim loro arane puji qadim ala hadis telu arane puji hadis ala qadim 4 arane puji hadis ala hadis sing arane pengalem 4 siji qadim ala qadim Gusti Allah ngalem awake dhewe loro qadim ala hadis Gusti Allah ngalem makhluke telu hadis ala qadim makhluk ngalem Gusti Allah papat iku puji hadis ala hadis makhluk ngalem sepepada makhluk berarti kunci sukses kehidupan apa sampeyan kudu pinter ngalem sok arep usaha apa bakal beli bisa ngalem wis Maria bae mangsa payuwa dagangan je wong tuku dipoyoki kabeh beli ki yang tukune bener beli ayo sok sampian dagang bladus ayo nang bocah garang menek bocah garang oh bocah pinter kimah ayo alemen seporete komengke tuku maning beli tuku maning bladuse bocah bocah ayu mene duh bocah paling ayu dewek bocah kini ke ya komengke tuku maning beli tuku maning serok usaha apa bae syaratnya siji kudu pinter ngalem sok arep dagangan, arepan bisnis, arep dadi sales teka-teka nawani wong blesak temen siraku. Wis beli kiyang-kiyang acan arep tukune ka. Iya. Lah iya termasuk sampeyan bokat arep utang ka. Rongok kena sing biasa utang. Kuncine apa? Ya kuncine kudu ngalem dikit. Sampeyan warak wakaji assalamualaikum waalaikumsalam. Ana Pak Ji nyili duwite. Yakin mangsa ulia carane priwen almen dikit kajine aku assalamualaikum waalaikumsalam pripun nuju silaturahmi bae sehat Ji alhamdulillah ya sing sehat Ji ning sing aja ya kader ning kono dewek sing loman boralku
Lho iya ana wong sugih anyar-anyar medite beli kira-kira ji ning kono mak karo sapa benyah ya kan ning tajuk ku delengen bakal ning kono sing wayahe nggo bukahan wih panganane enak kabeh ji iya sapa bae direwangi ning kono mak kuwen beli kuat di rewangi anakan bisa dadi maju ka awale kan ning kono sing modal weru kita keji. Oh itu selaka-laka ning kene kusakane sing sehat-sehat, sing waras-waras, da sing bisa nulungi kader kening kono. Sejene angka sejene mah. Ayo berak beli. Nah, kok bakal wis berak nembe anu gini kita menak. Kaya-kaya melogrong beli datine. Itu kunci dasar diwaca nggal dina beli paham-paham yang kunci dasare iku ngalem karo Gusti Allah ngalem karo sepepada makhluk srok baka sampeyan pinter ngalem karo bos pinter ngalem bose seneng gelis diangkat beli gelis diangkat ngono mending bos jemoyoki bae bos apa model kaya kono anu ayo srok krungu ning bose diangkat beli tapi sok omongaken kandhakaken wis laka-laka bos kaya kieu lamun bos-bos anu kaya kieu kabeh wis krungu bose serok baka beli ditambahi THR-e ukurane ka lah ya dadi kunci dasare alhamdulillah kudu pinter ngalem utamane ya ngalem Gusti Allah. Kenapa? Karena Gusti Allah ngerongokaken ucapane menusa kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti Allah. Jare sapa? Ya kan gal salat diucapaken sami Allahu liman hamidah. Sami angrongokaken Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidahu kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti Allah. Bareng kita ning Gusti Allah ku sering ngalem ta sering glendeng. Nah, ya sekali rasakaken bae, ora kudu takon mana-mana. Kayak ngapa ngalem Gusti Allah jagat udan bae jagat apa masih ana udan bae iya lah beli kekari alhamdulillah bae nang rewele bae dadi ning kono mbayang bae wiridan bae protes Gusti Allah ku priwen-priwenan hari kita sing sembayang bae masih melarat kaya kenen ayo ya beli hari kan sing ora sembayang tuku motor maning tuku motor ora adil temen Gusti Allah serok ngomong ae serok ora wani be nyeplok ketek ceplok na bengi kieu mah protese sampeyan ning Gusti Allah nggal bengi ngedumel bae kari rayane bae Gusti lah apa-apa Gusti Allah ku priwen-priwenan iya kan iya kon cangkem model kaya kon pengen mandi empu ka wis sing mandi ku sapa sing awan bengi selalu ngalem ning Gusti Allah jagat udan bae alhamdulillah panas alhamdulillah duit alhamdulillah langka duit alhamdulillah ilang duite alhamdulillah tuh masa aja ilang duite alhamdulillah ya kan blai ya blai so teh jare ning kono sing ilang ya jare sing nemu lah makan ya sampeyan ndeleng Gusti Allah kejem karena ndelenge separo bahkan ndeleng ku kabeh bahkan ndelenge kabeh langka kejeme Gusti Allah sing anak tetep Gusti Allah ku Rahman Rahim masa aja Rahman Rahim ngudunaken gempa banjir ya tanah longsor iku Rahman Rahim Gusti Allah tanah longsor jare Rahman Rahim Gusti Allah blai ya blai sote jare sing kenang longsor jare pabrik Indomie rezeki jadi masa ibu kaum inda kaum fawaid musibah bagi segolongan tapi bagi golongan yang lain itu sumber rezeki nalikane Gusti Allah ngupai pangan ning macan berarti Gusti Allah kudu mateni wedhus ya bakal wedhus beli mati macane mangan beli bakal Gusti Allah ngempani wedhus berarti Gusti Allah kudu mateni suket ya itulah sifat Rahman Rahime Gusti Allah sampeyan numpak motor mangdalan gede ana mobil kontainer nglakson kaget beli sampeyan tiba motor burak kesampeyan kecedhit motore burak santak rezeki ta blai jare sampeyan sing motoran tapi bakat takone ning tukang pejet rezeki
Lah ya iya, kata kon tukang pijat rezeki, takon ning bengkel motor rezeki, ning sing dagang onderdil motor rezeki, berarti Gusti Allah ngudunaken rezeki ta belai. Lah makane ya rezeki ya belai. Jadi rezeki bagi segolongan lain belai. Makane supaya aja putek apa sawise alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin wis weruh kabeh kan sing kuasa Gusti Allah. Jadi yuk dibangun kontrak karo Gusti Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lah Gusti yari kaya konon ya wis lah, daripada karo manusa ora pada jelas, dadi wis karep ngawula karo Gusti Allah baik sro mulai adem. Carane bangun kontrake karo Gusti Allah, aja kontrak karo wong putek. Loh maksudnya ya bakal kontrak karo Gusti Allah kabeh kan selalu diucap lillahi ta'ala. Hari lillahi ta'ala ku apa? Wis Gusti Allah bae kan. Sejene beli diarep arep. Jadi bakal masih ngarep-ngarep ning sejene Gusti Allah, yakin uripe putek bae. Ya, sampeyan gawe bagus karo tangga. Ya kan? Dikongkon sapa? Gusti Allah. Benar? Ya. Terus bakas sing ngongkon Gusti Allah berarti sing gadange nyatet. Sing gadange nyatet. Bakas sing ngongkon Gusti Allah, konene sing nyatet Gusti Allah, sing bayar Gusti Allah, sing nyakseni Gusti Allah. Jadi anak urusan beli karo wong. Lah keurusan kan. Nah, makanya sok mulai belajar gawe bagus karo tangga iku karena perintahe Gusti Allah. Maka aja ngurusi tangga, sing penting kita mah gawe bagus. Tanggane arep bagus harapan beli, kita mah bayarane sing Gusti Allah. Adem li dadine. Adem dadine dugal bae kan pengen bayaran sing tangga. Kita gawe bagus karo tangga, kira tanggane bagus karo kita. Begitu kita gawe bagus karo tangga, tanggane karepe dhewek dugal beli. Berarti durung lillahi ta'ala. Wis aja ngel-ngel kandhane aku. Bakal masih ada dugalan merengkel berarti durung lillahi. Kontrake iyyaka mung karo sampeyan Gusti kita mah kontrake. Na'budu kita ngawula. Dadi aja ngawula ning sejene Gusti Allah. Dadi ne ruwet ngawulane kuning sekabeh-kabeh. Ya kan gawe bagus karo tangga kira tanggane bagus karo kita. Gawe bagus karo wong kira-kira wonge bagus karo kita. Nalikane uripe kaya konon ya pegel suruk. Diopeni pengen kinyah donge waya pemilihan kuwu nyocok gimana serok bakal beli diusir buat sakin ki. Ya kaya makin ke. Ya ning anak-anak konon ya empu ning kene mah. Lah ya kenapa? Ya karena Kanjeng Nabi wis ndawuhaken apa? Ittaqu syarra man ahsanta ilaihi. Hati-hati dengan kejahatan orang yang kamu baiki selama ini. Kenapa? Sangat menyakitkan. Iya, jahate wong sing nembe dikenal ora lara ora apa. Tapi bakas sing awal tak openi nemen-nemen donge anu ora nurut, lara atine ki beli cukup 5 tahun, tekang kuwune ganti gak masih sengit bae. Iya kenapa? Ya itu durung lillahi ta'ala. Makanya kontrak terbaik iku karo Gusti Allah. Makanya setiap kali kula lan panjenengan sami njalanaken perintah Allah Subhanahu wa taala selalu diakhiri dengan kalimat lillahi ta'ala. Usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal qiblat adaan lillahi ta'ala. Niat zakat fitrah terakhire lillahi ta'ala. Nawaitu saumal ghadi an adai fardhu lillahi. Kabeh ngomongnya lillahi. Ya kena ngapa ketika tanggane beli baik dadi mengkel jare lillahi ta'ala. Ya itu harus dilatih. Ya awal-awalnya mah ya wis biasa mungkin. Tapi bakal wis sering. Kon ini biasa. Jadi wis orang pikiri tangga harapan baik harapan beli pujareng kono tugasnya kita gawe bagus karo
tanggane los kita mau sing bayar Gusti Allah dudu tangga dudu apa kune beli baik kan maning sing sejene sing baik adem beli dadine adem dadine berkat mencelat gara-gara mekonon beli siramat makane matang puluh beli dikirim awas ya kita matang puluh iya ora ya lah ya iya kok nenek wae bagi berkat ku aja ning kun mah lagi selamatan orang ngirim ora apa ning kita aku ngobeng beli apa beli bisa jadi kirim maning akhirnya mencelat beli tanggakin dipayu kune beli ya kadang-kadang dipayu kok si balungan kabeh endas iya ya kayak sing nerima berkate maning beli kari alhamdulillah mun apa dibuka dikit ya Allah kita nih jin apa dikirimi balung kabeh ya aja pendelapun anak kabeh ning kene wong eka iya gemuyu dhewe kan mau cekunku iya udah ngerasa ora lah iya jadi kula lan panjenengan sami kehidupan dasar Al-Qur'an begitu jelas bimbing kula lan panjenengan sami urip baka pengen adem kontrake karo Gusti Allah iyyaka na'budu terus wa iyyaka nasta'in karo Gusti Allah kita njaluk tulung dadi perintah sing Gusti Allah ku kongkon ndedonga kongkon njaluk tulung beli kongkon mandi catet sampeyan mah donga bae kudu mandi halo ya beli dadine Marian donga ku nang ora mandi perintahe ku kongkon ndedonga beli kongkon mandi duh sampeyan donga karo Gusti Allah wis kecatet ibadah wis aja adu mandi potongan-potongan kin mandine sing endi lah ya iya tadi tugasnya kita dedonga tugasnya kita wiridan adapun mandi tabli wis engko kun mau urusane kita wis ditakdir ning Gusti Allah dadi wong sing gelem jalanaken puasa gelem sembahyang gelem dedonga wis hebat sampeyan iki wis aja pengen dhuwur-dhuwur sampeyan gelem dedonga wis alhamdulillah terus aja bosen-bosen sing ngarane dedonga ndo seminggu bae marian dongane donga bae angger kaya kenen bae marian kloyong Gusti Allah ora butuh ora apa ning sirane kok ya jadi kita makejem karo santri kok santri laporan kang kita wiridan kin ku angger karo mekenen kari marian wis wiridane terus sampeyan memokonan terus arep apa itu terus lamun ning kono beli wiridan beli sembayang apa dijamin dadi wong sugih ya beli ya wis terus pada bae marian lah kajaminane dinggo langka ya, masih bagus ketingko kenapa kuwen kuwis kecatet ibadah sudah mau wis melarat beli gelem ibadah tampak pisan sudah tekan kanane itu kita bang karo santri jeblak-jeblak bae sakane beli duwe santri alhamdulillah enak ora duwe santri urip kusun santri bae ruwet bae ya karena bakal wis paham kehidupan ya kader ga ora kaca kapira wong sengit karo wong seneng pada Serok, wong sengit gawe repot ning kita, bener? Iya kan? Anak kita mekenen diomongaken, anak kita mekenen diomongaken itulah wong sengit. Jadi wong sengit ngerepotna beli, ngerepotna. Terus apa prangsane wong seneng ning sampean beli ngerepotna? Pada baik. Sih, serok bae sing seneng ning sampean apa beli mulak bae? Lah udut njaluk udut, lah kopi njaluk. Ayo serok. Jadi pada beli wong sengit karo wong sing seneng. Pada bae sing sengit gawe repot sing seneng ya gawe repot wong beli ngandel takon nang kuwu sing sengit gawe repot sing seneng gak pada bae ora Bu mulak bae waya buka yang jelengut bae ora hari beli dipaye mesekaken jenguk ning kono tidak jadi pada akhirnya sama kehidupan tuh makanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in supaya kula lan panjenengan sami hidup ini nyaman kenapa kontrake kita kibli karo manusa kontrake karo Gusti Allah baka kontrak karo Gusti Allah wis laka sengkel laka dugal dadi ne balik ngaji ngrimut bae kenapa karena wis ngarani ngaji ning kono ku amplope semene bareng dipaye kurang apa beli mendesel wetenge serok diteni yang sakane kita ditakoni sampeyan ilok kecewa beli pernah kenapa karena saya nggak pernah berharap sehingga teka ngandek laka kanda pira beli bisa baka karo kita bagus mulai kanda pira tak coret mangsa burung nggak serok jadi baka karo kita ayu ngaji ya ada kun kuno belakangan bonus kun mah gede alhamdulillah laka aja kang ya kan temen beli
karena itu bukan tujuan kontrak kita karo Gusti Allah. Maksudnya memperkenalkan Allah Subhanahu wa taala, memperkenalkan ilmune Allah Subhanahu wa taala yang begitu dahsyat ketika kita praktekkan. Nah, permasalahannya Quran itu sekarang sudah tidak dipraktekkan. Qur'ane dadi kesakten. Waca kiyen ping semene konene dadi nemekenen. Kiyen semene itu nggak bisa bikin maju kehidupan. Karena jagat beli bisa maju karo kebule menyan. Jagat beli bisa maju karo gadak gedek. Jagat iki bisa maju dengan ilmu dan pengetahuan. Ilmu dan pengetahuan itu akan hancur tanpa didasari dengan keyakinan dan keimanan. Makanya ngandel dikit karo Gusti Allah, setelah ngandel yakin percaya terus nanjak harus menjadi orang pintar. Makanya pertaruhannya wong Islam loro, kun aliman au muta'alliman. Lamun bisa dadi wong pinter, bakal beli pinter belajar. Sing dadine ruwet beli pinter, pengene muruk ya ruwet dadine iki. Karena akeh ora bisa ora apa pengen ngimami, pengen munggah ning panggung. Wis akeh kiai-kiai ilegal waktu kini. Montok beli apa beli ketemu dadi al mukarram, al ustad, dongeng waca Quran apa ngeceblek kabeh. Dawa cendek embu beli karuan, makhorijul huruf embu, ya. Sampeyan serok ning Singajaya lamun anak ustad durung bisa maca Quran terus muruk, bener beli dadine. Seruk ditene baka ustade ngwacane masih alam tarokai papangala robbuka bi asqa seruk baka ustade ngwacane mekonon terus duwe santri ngwacane kepaling alam ya jengal seruk lele baka dia ini masih alam tarokai papangala santri ini ya alam ya jengal ukurannya enggak. Ya jadi jangan ya pertaruhannya dua, kamu jadilah orang pinter. Bahkan durung pinter belajar sing temenan. Sampai kapan yung sing arane belajar didakwakan kan minal mahdi ilal lahdi. Apa yang dipelajari pelajari apa yang ada di Quran. Itu sumber dari berbagai macam keilmuan. Ilmu apa bae anane ning Quran. Sedurunge Pertamina kanda geni yang Quran wis ngomongaken wa minasyajaril akhdari naron fa idza antum minhu tuqidun. Asale kan tumbangan-tumbangan pohon kependem kelumutan ya kan satuan-satuan kang kependem terus benjang bakal dadi minyak. Lho sedurunge Pertamina ngadeg wong tuane kita wis weruh kabeh engkono genahe geni. Ya karena bengene kan zaman masih alas balongannya gak alas balong ya kan kejadiannya barengnya karo alas penjalin tugu waktu tugu babat alas penjalin nyilap dakria ngetokaken cupu geni dibuka melesat cupune mendi nenek beli nyemplungnya. Makanya benjang anak putu bermayu bakal subur kelawan makmur benjang yen anak dilepak murub kang langka lengane ulah nyabrang ning tengah kali Cimanuk. Taksaka bahasa bengen taksaka ulah gede baka anak ulah gede nyebrang kali Cimanuk maka ning kono anak dilepak murub langka lengane. Ya kan wong bengen kan belum ngerti ulah apa nyabrang mono beli urip pipa Pertamina aku sing nyabrang bocah. Terus wong bengen duwe predik. Sudah ilmu apa saja, ilmu awite ke Quran dikit. Jauh sebelum Thomas Alva Edison menemukan sing arane listrik lampu. Quran wis ngomong. Allahu nurus samawati wal ard masalu nurihi kamishkatun fiha misbah al misbahu fi zujajah az-zujajatu ka'annaha kaukab. Umpamane cahayane Allah Subhanahu wa taala kamiskatin lir kaya dene pelita ya kan fiha misbah kang mencorong al misbahu fi zujaja tapi cahaya mau ning jero kaca ya ana cahaya ning jero kaca apa kunku listrik usulu Quran ngomong sedurunge Thomas Alva Edison nemokaken
Kenapa Thomas Alva Edison? Ya karena kita nih goblok wong Islam, ya orang belajar mono. Ditapai bae ayate ilallah. Iya, ngawaca waqiah bari sugih. Makayane beli sing disugihi sirane kemanik. Lah ya iya waqiah aja 40 si ora. Ya kita nih termasuk lulus ya Kang. Alhamdulillah lulus kabeh anu ini masih kayak kenen-kenen bae. Iya karena pada akhirnya kita tidak akan bisa maju dengan gadag gedeg. Kita bisa maju itu dengan keilmuan bukan kesaktian. Nah, kelemahan kita orang modern itu ketika kanda kaki buyut, kandane ki sakti. Suruh kanda Singajaya wong sakti-sakti. Ilmune apa bengene sehingga bisa membuat desa Singajaya. Kan awalnya Singaraja. Setelah kejayaan dadine Singajaya. Oh, sungko dikit durung pragat Fatihah mono-mono. Ya, jadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, setelah ada kontrak baru kan apa yang kita minta? Kita kan minta juklak. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi priben ki carane Gusti kula ngawulan ing sampean. Jadi todokaken carane ihdinas siratal mustaqim, ya kan berikan petunjuk tentang jalan itu, jalan al mustaqim. Kayak apa siratal mustaqim kuan ning kono diucap siratal ladzina an'amta alaihim. Siratal mustaqim itu adalah dalane wong sing wis oli nikmate Gusti Allah. Siapa? Ya wong sing uluh ketimbang kita, mereka sudah mendapatkan nikmat. Berarti baka sampeyan Islame pengen bener, maka ikuti jejak langkah kiai-kiai, ustad-ustad kang ana ning Singajaya. Aja meluan kiai mana-mana ruwet sirah ki kadange. Kenapa? Karena sukses Singajaya itu karena kiai-kiai kita sing bengen. Bocah Singajaya bisa maca Quran, dudu kiai sing kanak-kanak. Kiai kanak-kanak tinggal kari enake bae ning kene. Tinggal kari ngemeti belajar Quran yang ngendi ning Kiai NU srok diteni. Meluan mana wis bisa maca Quran sing ndi bisane. Apa sing kiai kan? Ora, oli belajar ning kene. Alif kasroi alif domaune karo ustad kene. Donge gede meluan ning sebelah kanan nglawan karo kiyaine dhewe. Sesat kiai kun kafir. Karena traweh apa 13 kita mah 11 traweh 11 ya tapi dudu traweh bakal 11 lah apa ya karena traweh itu dimulai kapan sejak zaman Nabi enggak Nabi menjalankan qiyamul lail bakat traweh Sayyidina Umar bakat Umar ya 13 bro ngaco ning kono mah awal traweh ku siapa kejadiannya siapa Sayyidina Umar dia bakal beli 13 bener tapi dudu traweh arane qiyamul lail. Jadi cibrinya orang beriben-beriben, nggak terora apa aja sejarah. Berwe ka terkari niruan, ngotot dadine. Ngangil-ngangil trawe 13 mekel-mekeli. 11. Jadi mah trawe 11 kayak wong dolanan. Aduh. Ini sebagaimana yang pengen tukar baikku sih. Jadi bakat trawe ya 13. Sejak kapan Anda trawe 13? Zamannya Sayyidina Umar, berarti Umar bid'ah. Dia sebagian bid'ah Umar, kita harapan melu Umar. Napa? Ya masih hebat ke Umar karo sira. Serok sepira pintere. Kan bareng karo Kanjeng Nabi ne. Sira si siapa? Udah maca hadis wae oleh nemu ning koran. Yang dalile kun-kun bae sih. Isrok dalile angger kun. Markabanan bid'ah. Dalile kullu bid'atin dolalah. Talilan bid'ah. Dalile kullu bid'atin dolalah. Kunut bid'ah dalile kullu bid'atin kin dalil tak kunci Inggris sih menjibai mancing lah ya iyalah makan gula jadi sekarang siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim kaji ulang Singajaya penduduk bisa Islam kabeh bengene kaki buyute ki priwe ngajaraken ya karena bakal kaki buyut Singajaya subhanallah nganing kandane sing wilayah Alas Gorda Singaraja. Ya awalnya kan Alas Gorda dikit mulai anak rameanku.
Ya kan dadi diarani singa ku. Singa apa Cekang? Singa pembabat awal. Loh, sing babat awal alas Gorda kang ana ning wilayah kene dulunya itu siapa? Sing diarani Raden Singalodra. Singalodra ku Wiralodra palima Cekang. Wiralodra awal ku Singalodra. Nah mana kakeneng konene Wiralodra. Sawise dadi Singalodra, ya kan Wiralodra awal si Singalodra iku pada waktu semono luru genah. Karena waktu perang ning wilayah ya Jakarta, pada waktu kun Jayakarta, kun zamane perang Portugis abad 17. Nah, abad 17. Apa? Kalah perangnya iki. Begitu kalah, apa jari wong Singajaya kan pindang urang. Maju ke Palang, mundur wirang. Jadi daripada balik wis meneng ning kene. Akhirnya ngulati genah. Babat wilayah mana diblolihi. Ngapa? Yo ngendek iki jebuk angrum mbak ke Pakandangan. Pakandangan wilayah jebuk angrum. Akhirnya ngali babat yang pinggir laut. Ngendi sih Kang? Wilayah Totoran. Makanya diarani Totoran ku ditotor ning Singalodra. Sing duwene beli terima. Siapa yang ning kono ku endeke Wirapermoda. Aja ning kene. Akhirnya ribut karo Wirapermoda. Enggak kan ribut-ribut ya wong anyar kalah. Penduduk awalnya kan duduk Singalodra wis ana Wirapermoda. Begitu kalah buyut Sidum Mudun dipisah diakur akan mulai bakal sira pengen babat diaja ning kene ndeke Wirapermoda. Jadi wis los babat di mana kan ning wilayah alas Gorda. Oh, ngendi je Kang wilayah alas Gorda ya mene sebelah Manang pinggir laut. Pengene ku wiwitan Gorda. Maka diarani alas Gorda. Gorda ku apa? Gorda ku wiwitan yang abot wiwitan kun. Kukulan dalam wiwitan Gorda ku ning Dermayu masih ana ning Dermayu ku ning wilayah Cikamurang. Masih ana wiwitan Gorda. Jadi Wiralodra babat alas ning wilayah alas Gorda. Donge dibabat dong alas kuwen ku dudu alas sembarangan. Ning pinggir laut Dermayu ku dijaga ning sangalas buta. Jadi buta sing jaga Dermayu ku sangalas. Sing ngawit ujung kerangkeng sampai tekan ujung Sukra. Wah, kerajaan gedene ana ning wilayah mene. Arane wilayah alas Gorda. Sapa kang dadi raja inggih punika Prabu Megamendung. Prabu Megamendung ku bengene ku senopatine Nyi Loro Kidul Biang Badralala. Pindah mengsegara lor kon jaga segara lor. Duwe pasukan akeh pasukane. Ya kan rombongane Raja Bong, Bedawan Alat Sungkring, ya kan Budi Pakso, penguasa Kali Cimanuk. Ya kan maka begitu Singalodra babat alas nembe negor wiwitan siji wis dikampleng perang karo anak buahe Megamendung. Wiralodra lung wong sakti wis dididik ning buyut Sidum. Kalah Singalodra. Ya, dudu Singalodra menang bisa ngasoraken senopatine Prabu Megamendung Prabu Tirta Amrita. Ya kan Bedawan Alat Sungkring Potel, ya Raja Bong Potel, terus apa maning Budi Pakso Potel. Akhirnya buta-buta laporan, Gusti anak pemuda babat alas ning wilayah Gorda. Terus kawula boten sanggup ngadepi bocah mau. Akhirnya rajane mudun, wong rajane. Ya kan bagian kene bismillah, yang angger menang jakane. Kono mau apa? Bismillah kan ilmune Allah. Ya terus kan ilmune siapa? Ana sing duwe ilmu sejene Gusti Allah. Wong kabeh sumbere sing Gusti Allah. Kok bisa kalah? Ya zaman ning tingkate manusa Nabi Musa belok kesasar di dongane ning Bal'am. Iya kan? Kalah kan Nabi Musa waktu kun. Beli bisa balik Fir'aun nyambat Bal'am sih. Dongakaken Musa kira-kira aja tekang Mesir maning. Kira-kira Musa kesasar. Dibiri dining Bal'am. Makanya ilmu puter giling ku sing bengen.
Ngene motor ilang gak marak ning dukun bari diputer giling. Wah, apa maksudnya? Angel didole putek ki malinge aku. Arane ajian puter giling. Ana beli ning Qur'ane. Ana ini ceritanya Nabi Musa waktu kesasar kah? Didongani Bal'am. Nabi Musa mubeng-mubeng kayak kena ngoyot mingmang. Akhirnya Musa sadar beli sebaene kinki. Dedonga ya Allah, kenang apa kita ki? Kawulane isun sing arane Bal'am dongakaken sira kira aja balik. Sakula kan nabine sampeyan, ya arep nabi arepen beli, kita kan pangeran, siapa bae kata kampleng. Ya Gusti Allah kan jadi pangeran ku fair, siapa bae sing jaluknya. Beli kayak kita bakal dudu bala dewek beli kita mayongan. Gusti Allah mah ya ora siapa bae. Ketika mengucap Asmaul A'zam Allah kasih. Bal'am ngucap ya Musa korbane. Ya wis kula gandonga ya suruh dong apa. Ya kan dipotelakan Bal'ame cabut iman karo Islame. Nembe Bal'am potel Musa nembe bisa balik. Jadi Singalodra menang, tapi begitu rajane sing mudun Singalodra semaput gluntung. Namun kan guru ya karo sedulur anyare sing aran Wira Permoda kan ngincangi Rama Ika. Ngapa Singalodra kepondur? Jadi isun kang bakal mudune Wira Permoda ning tengah kalangan perang karo Prabu Megamendung. Sing digawa apa? Senjata keparingan sing emboke kang kagelar Nyai Andayasari. Andayasari ku sapa aja Kang? Andayasari ku jare wong kene menawang wulan. Arane Kak Andayasari. Ya kan dipai. Ya kan bedama pusaka sing emboke Ibu Andayasari dibeber. Ya apa arane Gombal Sinangling. Begitu dibeber durung disabetaken Prabu Megamendung sebala kancane langsung sujud ning ngadepane Wira Permoda tobat Nusa sabta kulina jalma yen sabta turun pitu kulina lawase jalma manusa turun pitu kita beli bakal ngganggu turunane manusa. Jira Lodra kaget durung dia pakapakaken wis pada ampun napa saliramu ampun isun deleng kang diagem dateng saliramu dudu barang kang sembarangan sapa sejatining saliramu isun Raden Wira Permodani. Oh the aran asli mah Wira Permodani karena ning Dermayu bari gelis arane Wira Permoda. Kuno jakang ya Raden Wira Permodane sing digawa saliramu sing digawa nailing priangga ningsun ya apa warisan saking ibu ningsun putri Andayasari kawaris saking biang Badralala. Tobat nembe sadar ternyata Gombal Sinangling adalah apa sorbane Nabi Khidir. Ngalikane peristiwa Nagaruhting Badralala mancing ajaran agama Islam dipai hadiah sing Nabi Khidir arane sorban kang kasebut Gombal Sinangling. Akhirnya oli izin babat ning kono. Tapi isun pengen gawe tapakan ning anak putu. Ngapa? Bokating bating tanah Dermayu ana bala bencana. Gawin apa? Wiwitan gorda kang gede kang dadi istana ningsun sok tegeron gawin prau. Akhirnya wiwitan gorda digawe prau. Donge digawe prau pragat gawe prau ombak gede teka. Ombak gede teka akhirnya prau diudunaken. Prau diudunaken mulak malik jare bahasa kene maka ontang-anting. Pontang panting kan kono ora pontang panting akhirnya ada kudu dipai layar akhirnya apa layare Gombal Sinangling kang kagungane Wira Permoda dibeber didadekaken layar. Gombal Sinangling didadekaken layar prau nyemplung ning laut Dermayu ombak semana gedene dumadakan rerep ilang awor biasa maning.
Begitu wis biasa maning perahu arep diunggahna maning beli kuat. Beli kuat akhirnya diundang maning beli sing ngongkon. Ngapa? Arep ngunggahkan ki beli bisa. Jadi yang jaluk bala bantuane megwa mendung sekanca balane ngangkat ngulab perahu mau ngulab ku ngangkat. Iya, wis ngulab-ngulab berarti wis ngangkat-ngangkat. Kono ora. Makanya diangkat perahu mau, maka benjang tempat pengangkatan perahu mau ning wilayah kono kang kesebut wilayah Pangulaban. Praune kanggo kenang-kenangan ning anak putu, perahu mau didadekaken gambar lambang benjang diangkat dadi raja ning wilayah kono, ya kan? Makanya singa lodra mau si singa dadi raja. Pemimpin ning tanah Indra Mayu. Makanya lambange bermayu gambare perahu. Perahu apa? Arane perahu sekonting, kayune sing kayu gorda, layare arane gombal sinangling. Oh, itu satu versi. Singajayane jangan yang dikit sabar. Iya, alladzina an'amta alaihim. Yakin ki lagi alladzina an'amta alaihim. Wong-wong sing oleh nikmate Gusti Allah. Baka Singajaya yang kok nunggu kejayaan Islam kang ana ning wilayah Singaraja. Saking santrine Ki Argantaka ana versi kuwen. Bahwa Singaraja itu adalah santrine Argantaka sing raja Singatrisi mudun nyebaraken Islam ning tanah kene. Tapi baka Singajaya beda abad. Zamane siapa? Zamane kejayaan ajaran agama Islam ning zamane Syekh Syama'un. Dadap. Jadi bakal ngitung Singajaya ngitungnya sing Bumi Patra. Baka Singajaya ku bengene ku wilayah Cilungkrah. Wis takon wong tua-tua lebendi Cilungkrah ya. Cilungkrah. Kenapa? Karena zaman kuwen Syekh Syama'un itu tahun 1730. Itu dari versi Mataram. Karena Syekh Syama'un itu dari Mataram, mudun sing Mataram sampai tekan wilayah Indramayu ning riwayat kuwen nganggone getek. Ya, Terus karena katon cahayane mudun ning wilayah Dadap diangkat kemantu ning Ki Gedeng Dadap kang kagelar Kinurilah. Kinurilah. Terus benjang duwe putra kang kagelar Kiai Syakir. Kiai Syakir ku Ki Samaun. Ya, pernikahan sekaro putrine Ki Gedeng Dadap. Duwe anak Ki Samaun. Terus baka Ki Syama'un iku tahun 1730 berarti Ki Syakir diperkirakan iku tahun 1750. Zaman Ki Syakir bebedah ning wilayah Cilungkrah. Waktu kun arane masih Cilungkrah. Gawe apa? Ya diarani pondok yang beli gede. Maka zaman bengen arane Padepokan. Mung kanggo manjing Padepokan mau karena mau nerawa dadi manjinge angel akhire luruh kayu kanggo uwot manjing wilayah Cilungkrah. Digulati sing nemu ning wilayah Jati 7 Ki Gedeng Jati 7 nggawa kayu jati sing tua wis ana galihe dipasang dadi uwot. Maka benjang ning anak putu wilayah mau diarani Wot Gali. Sebenarnya ngarongok nabe dikit ki. Oh salah jangan. Ya bukan salah kader ke wong situ wong Singajaya kita mah. Salah ya pantes dudu wong kene ne ora ya. Lah ya iya. Ya terus benjang berkembangnya Padepokane Ki Syakir iku duwe santri. Sapa siji sing terkenal arane Mbah Raden Yusuf. Terus Ki Sajim, terus Ki Suleman di antarane. Saya ya mbu rapal. Weruwe kuwen kita mah. Ya Mbah Yusuf ya mbu weruwe kuwen se ora.
Ya, terus perkembange padepokan mau santrine sob sira aja bareng karo kita. Jadi sira gawe maning sebelah mana? Ya sebelah mana angel je nyabrange wis aja angel gawe dikit engko digawe kena maning apa nih kanggo nyebrange sing dije kaya kukun bae je apa glogor kelapa ku tegor bae je wis. Jadi bengen mawiwitan kelapa gede ku arane glogor. Makane seberangan sing wot gali diarani wot ya kaya kun. Iya. Oh jadi kun riwayat sing wilayah kono. Jadi wot kali wot Bogor itu cikal bakal dari Singajaya. Kenapa? Karena dari situ mulai muncul kejayaane saking tanah Indramayu, perkembangan Islam ning wilayah Indramayu. Mulai Islam berkembang dengan pesat. Makane jadi bakal kula lan panjenengan sami anak putu Singajaya selalu takon ihdinas siratal mustaqim, jawabannya siratal ladzina an'amta alaihim. Maksudnya ikuti jejak-jejak mereka yang menanamkan ajaran agama Islam ribuan santrine sampai tekang duwe anak putu Islam kabeh. Islam kabeh ora Singajaya ki. Islam kabeh, ana sing Kristen. Langka, Buddha langka, Hindu langka. Berarti hebat beli buyute sampean. Hebat kaki buyute mah, yembu anak putune mah. Ya kita kan lagi kanda kaki buyute. Jadi ketika Singajaya itu apa? Setelah jadi raja, berkembang pesat Indramayu menuju kejayaan. Itu versinya kula. Apa saja ditabrak-tabrakakan sejarahku. Salah aja mau konon. Aja ngomong salah bakal sejarahku. Kenapa? Karena masing-masing nanti punya versi. Oh kuno aja Kang ya iya. Kader sejarah sing pasti bener sing kecatet ning Quran pasti bener. Ya kenapa? Ya kan sing gawe. Masa Gusti Allah salah jelasaken nih. Nah, maka kita kan kader kebeli urip zaman kuwen. Oh, oleh penelusuran jare. Yung lagi berjanji nih bing jelas. Sekitab kunku. Kine ngomong A, kine ngomong B. Duh, masa jangan serap dulu ngening berjanji. Siapa sing ngarani Nabi Muhammad? Sawise aulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan fa akrama maswa sawise pesta makan Abu Tholib, ya kan? Abu Tholib pengumuman ning kabeh sing hadir saksenanake putune kita sing lahir kian dina kian tek arani Muhammad. Jadi siapa sing ngupayaran? Bapak tuane. Benar? Tapi delengan riwayat sijine. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah wa sammihi idza wada'atihi Muhammadan li annahu satuhmadu Uqba. Aminah ditekani ning malaikat pada waktu turu. Maksudnya Siti Aminah ngimpi ketemu karo malaikat pada pesen Aminah bayi sing dikandung benjang lahir aranana karo aran Muhammad. Berarti sing arani siapa? Mboke ta bapak tuane? Ah ya makan kian maning ceritane wong Singajaya. Salah aja ngomong salah bakal sejarah mah. Nah, nanti ketika ada bukti-bukti lain Anda boleh mengatakan ini begini, ini begini. Ya, jadi ya karena kisah Maunnya sendiri nanti ada dua versi. Satu versi kisah Maun itu adalah dari wilayah Mataram, tapi ada versi lain Samaun itu adalah putra dari Benggali kang kagelar Wira Samaun. Karena digencet habis-habisan oleh Belanda, maka lari ke wilayah Dadap. Ada versi itu. Loh, terus kan anaknya kenapa dadi nining Singaraja? Karena anaknya Benggali sing wadon kawin karo wong wilayah Bali kang kagelar Singawijaya. Ada versi itu.
Endi sing bener? Ya gulatana dewek kita ngupai celah bae kanggo wong sing ngajayana. Masa kudu kita sing gulati? Ya wong kene beli sing gulati. ya itu celah-celahnya. Ada. Permasalahannya kan banyak sejarah yang ditutup di dalam kehidupan. Kenapa ditutup? Ya karena sebuah kepentingan. Loh, sejarah dirubah gara-gara sebuah kepentingan, karena dua kepentingan karo kuburan ditutup li kuburane, diganti arane dadi asegap ngurine, selesai wis. ya itu kan kepentingan, karena Anda belum tahu bisnis yang paling menjanjikan itu adalah bisnis kuburan. Karo wong nyawa ya lak apa-apane karo dadi kuncen. Lah ini Dermayu dadi kuncen semiliar beli dadi. Larang kuncen Dermayu. Ngendi jak kang wis ora kudu dibuka. Anak-anak pira modalnya jadi kuncen? 1 miliar luwi, kalah modalnya di kubu. Karena menjanjikan sekali, nggak ada yang gugat. Emang penghasilannya apa jak kang kuburan? Ada wong tak ziarah 1.000, 2.000, 5.000 paling gede nih. 5.000 syuting hitung wong siji bakal sebis. Dari ini beli 300 sebis, barang sedina 10 bis. Pira? 3 juta berarti sebulannya pira? 90 juta serok wundi sing ngoli 90 sebulan. Ya lah apa-apane bakal karo kuncen ku. Lah ya iya ya karena ning kono kan beli pati kan akhirnya kan beli sing gegulat. Akhirnya begitu digugat entlongop. Prangsane beli bisa wong kene. Bisa. Ya, karena catatan-catatan ning kene ku jelas sebenarnya. Cuma ya beli baga-baga temen. Lah ya iya beli kudu ngaku lah kita turunan Nabi, turun sapa bujarang kono ngaku turunan Nabi ora mabok wae apa. Ya tapi dua turunan Nabi bakal pegawaian yang didik muruki akan saya hormati sampai kapanpun. Apa maning engkau Habib muruki saya lebih menghormatimu. Kiai ya turunan Nabi kari orang wuruk ora apa nyala-nyalakaken wong priben-pribenan. Jadi sampean jangan saya tetap pada sebuah prinsip siapapun akan saya hormati. Prinsipnya kita lebih baik saya salah menghormati orang daripada saya salah mencaci maki orang. Jadi kita orang ilok ngelelece siapapun. Tapi ketika kaki buyutnya kita wis dilece ya punten. Mari kita bedah sejarahnya. Durung kita bedah sejarah awal. Mudune rombongan siapa ya ruwet di jagat Indonesia kan rombongan kiai sing di jangan si wilayah Yaman. Zamannya siapa? Zamannya Senok Gerhon Abdurrahman Al-Hulandi. Ngendi jakang peristiwane ning wilayah Jawa Timur. Peristiwa apa? Peristiwa Ki Datuk atau Ki Jabaranta sing umumnya kesebut Syekh Siti Jenar. Di situ mulai konflik. Habib Banyaran. Sing kono bakal kudu cerita wis durung bet dibedak maning suwe maning konene. Ya karena kulalan panjenengan sami yang keturunan ya kita juga ulama-ulama di Indonesia itu rata-rata turunan Nabi. Ya minimal Nabi Adam. Ya minimal Nabi Adam atau min dzurriyyati Nuh. Tapi bakal sing Nabi Muhammad, ya bakal pesantren-pesantren gula sekian sampai tanah Jawa. Saya sudah meyakini bahwa seluruh pesantren yang ada di tanah Jawa itu rata-rata turunan Syarif Hidayatullah. Karena kula wis ngecek. Nah, waktu sing dikit gontor tekang kula, cek. Nih silsilahnya berarti dari Ki Hasan Basari, nanti larinya kemana? Sob cek ada di mana di Kanoman. Siapa aja Kang? Lamun beli salah sing gope ki silsilah nasab sing 4 meter uratu arimbi. Coba dicek di situ. Namanya ini. Akhirnya sing gontor teka Bang Cirebon. Ternyata nyambung silsilah. Berarti kalau gontor itu nyambung, Sidogiri juga nanti nyambung, Lirboyo juga nyambung. Nanti seluruh pondok pesantren ternyata anak putune Syarif Hidayatullah. Terus lamun tak kumpulaken digawe reuni apa blincungkel wong sebelah kanan. Lah ya iya itu turunan Syekh Syarif Hidayatullah. Dok bakal mengmenekna wis masa tua-tua sing buyut bidon. Menti maning jakam layana paling sing Ardisela Ki Anwaruddin. Ya kok Ardisela kan konene duwe putu arane Anwaruddin buyut.
Karena Ardisela duwe anak Muhammad Imam duwe anak arane Ki Jalalain duwe anak arane Anwaruddin Khatib Krian. Anwaruddin Khatib Krian duwe anak arane Ki Arsyad duwe anak arane Ki Marzuki Galakamba. Ki Marzuki duwe anak akeh rombongane Ki Tarmidi, Ki Khalil Nyi Rihana termasuk mboke Mbah Idris Kamali arane Nyi Sauda. Anake Kiai Marzuki. Sambungannya mono bakal sing Ki Ardisela konene nyambunge mong Sultan Badruddin 1 Badruddin 2 Melayune Yangger Syarif Hidayat maning ya termasuk Singajaya Singaraja ya mana nyambungnya kuno jakang ya makanya aja dipai weru ku bokat gugat konene masalah emang kan melang bae terus paling ngeruwet gua bakal ngulati nasab gua rado paling harapan gugat waris. Jarang wong gulatin nasab yang pengen dongakakan wong tua. Mana beli? Jarang. Kita bapak tua arane siapa? Paling pengen gugat waris. Bapak tua kun ku sawah ya. Ku ambak. Pada mentik ini. Kita buyutnya beli. Kadang disini mah weru kaki buyut gara-gara gugat waris. Jadi sejatinya ketika kula lan panjenengan sami mencari siratal ladzina an'amta alaihim. Jadi kuncinya sawise kontrak karo Gusti Allah apa? Ikuti jejak-jejak kiai-kiai pendahulu kula lan panjenengan sami. Sehingga Islam begitu hebat ning tangan Singajaya. Itu dari mana? Dari pergerakan kaki buyute kita. Dudu wong anyaran. Wong anyaran durung duwe apa-apa, pondok beli duwe, jamaah beli duwe. Kader bisane mung nyala-nyalakaken baik Gusti. Ngajak debat karo Kiai Singajaya ya laka waktu. Nah iya waktu nih kapan sore muruk bengi ngaji ya kan awan muruk debat ya karo kita ya kapan debatnya sun ya jam berapa pagi ya pagi subuh berangkat subuh nguruki bocah terus istirahat setelah itu zuhur habis zuhur muruk maning entah sasar muruk maning terus maghrib nyambung sampai tekang santai sih sami yang maning ngaji terus kapan debatnya ini kono kan dadi ini debat kan lah kepegawaian tajuk beli gablek jamaah langka santri beli duwe akhirnya wis mau debat bae pegaweane mu gitu ya kapan debatnya mau selaka waktu mau debat kaya konon kon maki yang ngandel srok beli wis orangnya langsung karo kita tapi salah semua terus mancing neraka konon sira melu ya yo srok sun apa ndarane wedi ora lagi wedi ora apa lho kenapa yang surga neraka ku masih gawene Gusti Allah. Loh, surga itu makhluk, neraka itu makhluk, saya juga makhluk. Jadi dibeden apa kata makhluknya Gusti Allah kabeh. Wedi Gusti Allah bae butek temen. Cemplungaken ning neraka jare Gusti Allah beli kobong beli. Oh ya orang ora apa. Nerakane ngeper. Malaikat takon sirane maning katakon marobuka ngreang ulang akidatul awam je masih ditakoni marobuka. Iya raja. Lah iya sing ditakoni golongan kunpas orang ngaji acan Mas. Hari semuruk ngaji bisa ditakoni maning kat. Ya kun mausul kita terima tabelinya kersane Gusti Allah katerga. Bukan diterima kan alhamdulillah sampean beli ditakoni maning Ramadane jejeg ngajine. Jejeg tekan kanan kok ngenteni kiyaine kita. Ndongol kiyaine mah ya wis karing intilan Pak. Jadi sebenarnya selamat gue beli kudu pinter asal gondelan mereka. Jangan kita dicengi Pak, sampean baca kang dadi wong pinter-pinter temen. Ada pengen selamat be aja pinter-pinter. Lah apa? Ya kari gondelan ben sarunge kiai selamat bangsa wurung apa kudu pinter jadi kamu. Megel-megeli iya sunanan bener sira karo bocah edan Mas Sunah. Ya tapi ternyata alhamdulillah. Ya kenapa siratal mustaqimnya itu adalah siratal ladzina an'amta alaihim supaya kita jangan sampai mengikuti al-maghdub. Aja meluan wong sing oli bendune Gusti Allah. Siapa mereka itu yang sing menusa sing gawe-gawe syariat anyar. Yang sembayange sepisan bae, yang wis akeh. Islam sing model mokonon. Sing wis anak kontrakan suwargane. Usana sekian bakal mancing ngono kudu bayar kontrak suarga 1.500.000 kon nenek oli kaplingan suarga ning kanane usaha was hati-hati udah maning bisa jadi mancing Singajaya ini Indramayu nih bisa ke
Wis mancing mengmene wis ora susah, ora kudu sembayang, ora kudu puasa. Sing penting sira gelem sedekah. Fakir, miskin, yatim, piatu sih ora susah sembayang ora apa-apa. Insyaallah waras rezekine ngalir. Carane wis sedekah fakir, miskin, yatim, piatu. Dadi pegawene yang ngumpul bae ngopi, kanda, sedekah. Iya, usake model kaya konon ku. Ya terus kita iloke putek ku. Ana be sing meluan ku ya sing goblok iki. Kun goblok dundaki maning ternyata ana sing luwi goblok. Ya kan? Awalnya sedekah, akhirnya apa didoktrin sira sedekah yang siapa? Fakir, miskin, yatim piatu wis sira mangsa weruah, endi sing fakir, endi sing miskin. Dari bari sira aja kesasar sedekahe, wis sedekahe kumpul nabi meng kita. Yang mau wis nurut ya dadine. Ngana wis mulai akeh tersebar di tanah indra. Iya itulah al-maghdub. Wong sing oli bendune Gusti Allah. Kenapa? Karena gawe syariat anyar, ninggalakan syariat ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enggak bahwa salat itu adalah kunci dari segala sesuatunya. Ngomong ngebel metu geni bakal beli sembayang punten. Hebat ya Kang, karena hebat sakti itu bukan standar benar. Standare wong bener ya delengen sembayang tak beli. Sepira sakti nih bakal beli sembayang ya punten. Hari luru sakti beli kudu Islam. Sangyang kepada sakti-sakti. Sembayang beli. Maling motor bae akeh sing sakti. Di penjara metu jadi dua ajian belut putih borgol lucul coba. Sakti beli. Bener beli. Jadi singarane bener itu beli mesti sakti. Singarane wong sakti itu bukan benar. Sakti ya sakti, bener ya bener. Bisa jadi wong bener sakti. Nah, tapi tidak semua orang sakti itu bener. Makanya sakti itu bukan tanda kebenaran. Tanda kebenaran ya tanda kebenaran bakal sampeyan gelem nglakoni sembayang berarti wis arep dadi wong bener. Sudah menjadi sebuah tanda mbeleler kaya ngapa bakal wis sembayang wis bener. Terus sembayangnya bener tak beli wis pujare engko kun mah. Yang penting anda blegedege beding tajuk wis cukup gawe setan klenger. Duh. Lah ya sok bae sing dibeli klenger. Duh. Iya kan sih biasanya sih jenguk ning prapatan sih. Ya kan? Biasa jenguk ning prapatan donge Ramadan ana ning tajuk. Setane ngulati beli. Ngulati dongol tajuk, aduh cabatur yang wis bener kelenger beli setan wis semono bega wis hebat sampeyan meneng ning tajuk gelem dadi panitia itu sudah cukup gawe setan kelenger gitu. Begitu sampeyan wis bisa gawe setan kelenger apa itu sudah bukan kebaikan. Nah makanya aja dhuwur-dhuwur dikit ngesor be dikit. Standarnya apa aja Kang? Gelem nglakoni salat. Salate sing penting ngadeg madhep ngulon titik. Terus meluan karo imam. Syarat sembahyang bae kudu weruh syarat rukune, kudu tumaknina, kudu khusyuk. Kesuwen konene akeh sing marian nggih srok diteni. Jadi standar Singajaya bae priwen. Traweh Singajaya. Ya kan, maka terawih Singajaya paling sing akeh Fatihah kulo bari gelisiur. Iya kan? Lah terus aja gawe standar anyar ning kene. Peragat sembayang maghrib jadi peragat Fatihah ngwacai Al-Baqarah setengah. Salah aja Kang srok. Imam di sing wani nyalakaken. Hadis mana yang berani menyalakan? Sawi sing waca Fatihah waca surat Al-Baqarah. Enggak ada. Iya tapi kun mending Mekah, adat Mekah makononku. Bakal sembayang traweh katam sejuz. Sedini sewengi katam sejud bakal ning Mekah. Tapi serok cacak ning Singajaya model kaya konon, bakal beli diarani imam soak serok. Apa salah menurut syariat? Tidak. Tapi serok cacakan bakal beli ngantel. Allahu akbar waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba sampai sejuz. Minimal setengah juz diwaca. Surok balik sembayang ngelendeng beli. Imam rada sowak sisu-isu enak. Delengen. Padahal ora salah ora apa imamku. Iya kan?
Jadi wis ndeleng kahananan ning kene. Dadi standar Singajaya wis. Entrawene mekono ya wis umume mekono ya wis kari melu ngebut maning bae angel-angel temen. Dadi karena dermayu, Bro. Oh, laka sing bisa ngalahkan dermayu. Wong kita ngecek dermayu sing duwe trawe sing memecahkan rekor dunia akhirat bocah. Wong trawe 3 rakaat 7 menit. Wah, dermayu dilawan. Sakti-saktine manusia ya, Bong. Dermayu. Wong trawe ini 3 bisa 7 menit. Kuayang kayak kilat itu. Iya, sampai kita penasaran takbel. Karena kita ini korban mancingnya. Tinggal kiai orang yang Subang, orang yang Majalengka. Bakal kita ngaji Ramadan pertanyaannya satu. Ustaz, katanya di Indramayu ada terawih cepat, betul. Itu bagaimana? Apanya? Ya tumanina wis aja kanda tumanina wis cacakan bedewek surop. Cacakan sembayang 3 rakaat 7 menit bisa beli. Oh saya nggak bisa ya wis berarti hebat wong dermayu. Macam-macam. Wis aja kanda syarat rukun sok priwen sarane bega kita masih durung ngerti. Wong kita dewek sembayang paling cepet ku. Serakaatku semenit wis paling cepet bangsa kita ku. Fatihah ku sambekan kita ku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Prangsek kita ku wis gelis semenit Mas. Kiyen 3 rakaat 7 menit. Tadi nang penasaran takbil beli ora. Nang batur dewek ora Kang. Bener tah sampeyan trawene 7 menit. Wah, hok ku. Ora bener cekunku. Masa sih? Iya orang bener. Sing bener tahun kian 6 menit yang gitu wis. Waduh wis saya angel wis kandane angel. Dermayu Pak. Pokoke ning ndi sing langka dermayu anak. Ya, dermayu. Ah, itu kehebatan tersendiri. Kita lagi latihan. Ya latihan pengen 7 menit ke. Priwen carane kamu ngono ora. Lah ya iya, jadi sampean sing durung bisa ku aja ngomong mustahil. Mereka sudah bisa membuktikan. Iya kan? Ya terbukti jeneng kanane ku. Priwen wah hebat sok sembayang. Sampe deleng Allah Akbar. Waduh hebat banget konon ka. Lah ya iya penyatuan antara bacaan dengan gerakan. Itu kalau bukan aliran thariqat itu enggak mungkin mampu. Karena bisa nemekonan satu kapasitas kemampuan mengatur nafas itu nomor satunya. Bahkan nafas saya beli bisa ngatur mangsa kuat tak? Ya kenapa? Karena sampeyan waca la ilaha illallah. Sampeyan masih ilo kan nyacak manjing ping pira metu ping pira. Jadi maksudnya aja Kang la ilaha illallah sambil tarik nafas terus tahan nafas. Manjing la ilaha illallah oli pira tahan nafase oli pira metune ping pira daun ning kono sampeyan bisa ngwaca la ilaha illallah dalam 1 detik sekian kali. Jadi latihannya sing pengaturan nafas. Makanya sembahyang 7 menit kalau nafas ya kan dan gerakannya itu tidak nyambung belum mungkin bisa. Jadi saya salutnya itu berarti dia sudah punya kemampuan menyatukan antara gerak dengan aturan nafas dalam sebuah bacaan dan perbuatan. Itu sebuah kehebatan tersendiri. Makanya kudu latihan. Wis aja dadi imame, dadi makmume ga mbu sanggup mau beli golongan iki. Apa beli mutah sora ukurane ga. Dia priben kongkon beli mutah entes buka mangan wareg sembayang pujare kebute beli. Bayangin Allah Akbar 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 waladdallin amin Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allahu Akbar. Bayangin itu kehebatan tersendiri. Makanya ikuti jejaknya. Siapa? Itulah alladzina an'amta alaihim ghairil maghdub. Aja meluan sing aneh-aneh. Sing beli kena sembayang, usara kudu sembayang, ora kudu mekenen. Ini kicap apa? Itu al-maghdub. Waladdallin dan jangan juga mengikuti orang yang sesat dan menyesatkan. Siapa? Ya kasih ngaku dadi nabi anyar-anyaran kah? Rombongannya Ahmad Musodek, Lia Eden.
Lia Eden ngakune dudu nabi pisan, Jibril. Saya Jibril. Jibril ditangkap ning polisi. Aduh. Polisi sing hebat ku polisi Indonesia. Jibril bisa ditangkap. Ya. Lah ya iya, kader sing angel ku nangkep polisi dewek. Polisi nangkep polisi yangil. Melayu dikit sih ora. Kena tempo sekian masih sidangnya kedurung perakat masih. Masih durung perakat, masih ngoceh maning. Kalau saya bukan tidak berencana, ketengar-tengar berencana. Gimana aja kak? Seorang bagaimana aku beli ahli hukum lebah pun. Sing penting ghairil maghdubi alaihim walab. Jangan ikuti orang yang tersesat. Rombongan Lia Eden, Ahmad Musodek, anyar-anyaran, wong Jawa Timur, Selawung. Arane Darsiwan ngaku dadi nabi, subhanallah. Yo sampeyan weruh dudu nabi sing nabi ku wis katon aja maning tingkate nabi. Kiai sing keparek karo Gusti Allah. Kiai besok. Sampeyan ndeleng wajah kiai sing keparek karo Gusti Allah. Daun ndelenge wis nyenengaken. Bareng ku ndeleng aku dadi nabi raine nyemengit. Nabi capapa. Yung bakal nabi tandane apa? Mar'a wajhaka ya Sa'ad, wajhaka ya Sa'ad, man sapa wonge ro'a kang deleng wajhaka wajah panjenengan nabi ya Sa'ad, pasti berak, pasti seneng. Jadi rata-rata nabi para kiai duwe aura kembang, daun delenge wis nyenengaken. Mana nabi rai nyemengit ki nabi ningti gini. Nabi ku sunatullah ku ganteng. Gusti Allah beli gawe nabi ireng berkentet blesak berintik beli gawe Gusti Allah. Gusti Allah gawe nabi pasti ganteng. Sing terkenal gantengnya nabi Yusuf. Semono nabi Yusuf ganteng ku asline kalah gantengnya karo Nabi Muhammad. Kau kalah ganteng aduh. Ya mau kan ulu Nabi Yusuf terkenal. Pada baik karo susu yang sing ulu ku sapi beli ora. Jadi ya apa beka sapi padahal dia kebedus beli sekin mah. Iya ora. Dia bahkan yang kene mah siapa sing ulu. Sing ulu aqua wis minuman apa bae bahkan yang botol arane aqua padahal aqua tuh. Tuh sing paling ulu manjinge aqua. Jadi bahkan ngal tuku botolan, nggak tuku apa? Aqua. Padahal mineral tuh kunengku. Ya ning Indonesia kan siapa sing ulu? Mesin pompa air sing paling ulu Sanyo. Makanya tuku apa? Sanyo. Arep LG apa ga? Ya muni nek Sanyo. Nabi sing terkenal gantengnya sing ulu Yusuf. Makanya tetep bae Nabi Yusuf. Yusuf bisa selamat kan karena ganteng. Ya kan dicemplung naning sumur. Bisanya keangkat. Ya kenapa? Ya karena ganteng. Apa sih jakang urusannya? Serok bayangin. Yang sumurin Nabi Yusuf sing dicemplungaken sumur ya beli ning tengah-tengah desa, ning tengah-tengah alas. Iya beli. Ado mana ado mene. Serok sampeyan nimba sumur ning tengah-tengah alas. Begitu diangkat dongol. Lamun Yusuf blesak apa beli dicemplung namaning serok. Lamun Yusuf ireng cilik blesak terus rambutnya dawa donge diangkat dongol lele serok bakal beli dijejak ukurane kah. Kan dia karani penghuni kono beli. Tapi karena Yusuf ganteng begitu dongol kan katon wong. Dadine dicandaki. Dadine dicandak kan yang ganteng bocah. Dongol wis ireng berintik pating jerawis donge diangkat wis. Makanya Yusuf selamat kan diangkat gara-gara ganteng, makanya diangkat. Jadi cekang wis aja meluan, apa maning Darsiwan. Jadi kita kan bayangannya kan wis ado. Lamun Nabi yang Darsiwan, sahadate priyen kon ini. Wis enak, iya wis enak Nabi Muhammad. Iya. Ya iya tukimin Darsiwan. Wis Nabi Muhammad. Sholawat enak ku gara-gara nabine Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad
Ya Rabbi salli alaihi wa. Enak beli. Enak yang Nabi ini Muhammad. Serok Nabi ini dari Siwan. Allahumma sholli ala. Wis beli dadi. Makanya jelas. Kian ki dau pitu ki. Dau pitu ayat gak beli jejeg gitu. Tak segat-segat bae kono ya kono yang suwe. Yang tafsir Fatihah, tafsir Fatihah patang kitab. Fatihah dhewe kan. Wah, di tafsir sing awit alif ku apa, ba kenang apa titike ning sor. Lamun diwaca subhanallah. Ya keterkin mah ya tapi kedurung prakat. Semangsa ngara prakat sampai kapan mereka? Kenapa? Karena ilmu Quran kita baru mung setetes bari lautan yang tak tanpa tepian. Nah makanya tadi wis pitu bae dikit. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, ning ngendi-endi bakal wis muni amin ku berarti prakat. Ya iya ora. Sampeyan tahlilan bak wis amin iki prakat wis berarti alhamdulillah. Dadi kan wis pitu, ya kan sing pitua. Pituture ditulis dadi pituduhe dilakoni bakal oli pitulung uripe selamat dunya sampai tekang akhirate. Amin ya rabbal alamin. Kurang langkunge saking kula nyuwun agungenipun pangapunten bilih wonten kelepatan atanapi kekurangan saking ungkapan kula awal sampai tekang akhir. Kula nyuwun agungenipun pangapura nggih. Saking kula billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.